Sesit Deman. Kangen asamu nanti di setting siap. Basuki bin Dino Wibowo. Mas Basuki. Padha-padha sepeda kowe sak mayah. Tarik sis. Tarik sis sore iki. Monggo. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak sukoke.
guguran gek piye iko. Ikan haram kok. Eh, yo ora ngono to. Enak ndase ora ninge, ndasmu kuwi. Ndase cecak. Lah kok yo ono anak lahir masuk gak ono ndase. Sen. Eh, ulang meneh. Om mungkin seneng ketok engko ndak parfume terus kok. Bayar ora ki, bayar ki Busri. Busri dirakane pi ayam. Busri ngaten-ngaten iki lah loro lho, Bu. Wes bene, Ben. Ben kogrok. Ben metu maksude. Ayo, kowe ngarep. Ngarep. Ki tekelan. Yuk, cekel Mbak Gia. Yuk. Jiro lu. Urip ono kita gede. Wisin lho Bu Sri. Wis tresi. Estu wisin kula ki estu. Lho eh. Nah, tenan. Ya lo semangat aku Bu kenten-kenten meneh nggih.